Mas Gareng ditanjake. Ya. Tak paske mau ana sing mundhut ya kuwi orek-orek. Nah, iki ngormati Mas Gareng pas mergo iki tembang gecul. Ya sing nyuwara monggo Mbak Uun saged. Nah, Mbak Lia nggih monggo orek-orek nggih ngurmati Mas Gareng karo minangkani pamundhut karo nglangi karo ngombe. Ya. Monggo Cak dipun aturaken orek-orek dados raga oleh tuwa, umur oleh akeh, ning semangat tidak pernah berkurang. Itulah Mas Nolo Gareng. Endi sik berbau budaya ya kudu semangat. Betul. Wong ya wong iki ngelingi Mas sumbering panguripanku tegese pulu pemetuku ya saka kene, mula ya tak temeni. Nah, iya. Wis pokoke anggere sik mambu gamelan we tak trek pokoke. Ah iya. Ning kersane awake dhewe nyatane bisa terjawab di Ponorogo. Itulah keistimewaannya. Dadi ngene iki sambung rasane kecekel. Ning dinggon bola-bali lak wis tak omongke bahwa senimane nggih. Kuwi sing digoleki yen sing seniman deles lho Mas. Nggih. Sing digolek iki rong perkara. Apakah itu? Yen seniman deles sing pancen jiwane seni sing digoleki siji materi ora samunafik. Seniman ki butuh materi utawa duit. Betul. Ning yen wis munggah dhuwur kuwi sing digoleki sing nomor loro. Apa kuwi? Kepuasan ati. Lah bengi iki kecekel materi, kecekel kepuasan ati, kecekel.
ketok nyoto kepuasane ngati mergo sik ditenggani sing mirsani. Wah, iya. Lho, iki dadi ketrima uripe ngene iki. Nek pas bejo ya ngene iki. Kene. Nek pas cilaka sing nonton kari loro sitok edan sitok bisu. Wo. Lah nek ya wong iki jenenge kembang-kembangane wong urip kok, Mas. Ah iya. Nek ya dikapak-kapakno yen wis pancen jiwane seni, seni apa wae. Baik tari, pedalangan, musik, lukis, kuwi jane karepe gur siji. Apa? Pamer. Yen ora munafik ya. Ya yen ora munafik kowe dadi seniman yen ora duwe jiwa pamer ya dudu seniman. Ngono. Lah saiki duwe kepinteran ora dipamerke nggo apa? Pastro lungset ing sampiran. Betul. Mula yen Mbah Mantep kae nate paring dawuh yen gelem ngakoni kabeh seniman iki adol umbuk. Lah ngono kae. Adol apa? Umuk. Umuk iki tegese Pamer padha. Pamer. Lah ya wis padha ta wajane asline. Ning iki tenan matur nuwun tasih dipun tenggani. Wong kene iki ujubipun tirakatan. Betul. Syukuran bersih desa iki bengi iki pas tirakatane nyenyuwun supaya desane saya makmur. Ya. Ora mung desane tok ya penghunine barang. Iki pimpinane mergo ya kadhese Pak Nur Dianto. Nah iki lho iki sing marai bingung iki. Ngopo? Iki mergo ki Dumpyuk Nur kuwi pepadan. Dian kuwi ya pepadan. Dadi yen aku ngarani Nur ki cahaya, Dian kuwi pepadan, To ki nata. Dadi beliau tuh dadi kades ngekeki cahaya desa kene, madangi uriping para kawula lan nata kahananing desa. Iya, ning ya aku duwe penemu sing beda. Lah iki sing tak anteni. Nur Dianto, Nur bener kuwi. Sinden, kudu ngawut ae. Sinden lak kepruk lho kok. Saiki wis ora. Ora. Nur ki tegese pancen sinar. Di kuwi saka tembung adi, adi kuwi tegese linuwih. Sinar yang hebat, sinar yang linuwih satemah bisa madangi penggali warga masyarakat ing kemiri kabeh wae. Lah kuwi. Mergo kiyen iki menurut uncek-uncekanku Mas. Beliau sebagai kades kuwi wis masuk kategori kades. Piye maksudnya? Dadi yen niki sok melih yen milih kades nggih sesuai dengan kades. Ka kuwi iki. Ka kuwi kanggo mimpin wilayah sing diarani desa. Dadi niki milih kades kuwi milih pemimpin. A, pilihlah akalnya yang pinunjul tegese pinter. D, dipilih dengan cermat. E, ekonomine sing mapan, dadi golek kades sing ekonomine mapan. S, spiritualnya tinggi. lah kuwi kabeh kecakup ngene Pak Nur kuwi. Nah iki wong tukang nebas tebu. Bakul tebu. Lah iya lah tegese ya penebas to. Lek pancen pencaharian utawa sing nguntungke tumrap keluarga ya le bisnis tebu kuwi. Lek dadi kades iki lak mung pengabdian ning masyarakat anggene kepengin ngibadah. Mula ya bisnisnya sesuai karo apa yang dikerjakan, menjadi kades tebu kanthi anteping kalbu. Wah, iya. Iki mbuh golek panganan rumangsa kuwi entuk ae aku. Antepe kalbu. Lah yen dadi kades kok minggring-minggring ya aja dadi kades. Tur sing baku beliau jadi kades dilambari ibadah. Nah, kuwi. Oh, aku wis ora bakal maido kades. Aja meneh kok kades dadi RT rekosane ra umum. Sapa RT? Ingsun. Wong dadi ketua RT nek bangga. Loh, lah mbok saiki lho wanita toan nggonku lho dibayar sasi sak yuta kok dadi RT do gedhek melet. Tenan Mas. Lho yen ngene iki yen nuwun sewu kehidupan antara kutha karo desa ki beda. Kalau di desa tuh masih kelihatan familiar. Tegese sing nyawiji yen wis ning kutha saya ning perumahan. Lu gua. Wah, iya. Nggonmu ya ana rondo.
yen rondo ora ana wong kongko akeh. Kongko ya apa? Kongko ki tenguk-tenguk jagongan ngono Ya padha, sing penting lak serawunge kuwi. Nah itu sing penting kuwi iso serawung tenguk-tenguk jagongan bengi metu teh karo kopi kaya iki. Iya. Mila ngeten kaya pas kowe iki muni lho ora. Mula ngene Mas Gareng, sing jenenge persatuan dan kesatuan itu kan cita-cita Indonesia supaya bisa meraih merdeka sehingga tercapai pada sampai saat ini. Nggih ning alhamdulillah yen wilayahku RT sing tak nun sewu sing aku dituwake iki budaya gotong royonge alhamdulillah kuat bahkan 1 RW Mas. Dadi Mas yo wonge sibuk kehidupan modern kantor ning persatuan kesatuane sik oke. Jos ya. Tenan wis ora umum pokoke ngono aku ki. Mula kudu eling, tegese eling karo pepilinge Hyang Agung mergo iki ana pamundhut pepiling. Iki tak enteni ya nggon. Kowe ben rada entreng lho. Iya. Kan raga seput ora arep mantu. Nggih, kula sing legi ya, Mas. Teh apa kopi? Kopi. Lah uripmu wis peteng kok ngombe kopi. Loh, jare kopi marake padang ning mata. Oh iya. Iya. Coba nduk Winong sing urung tampil Winong sik coba. Ayo Nong. Iki pancen angger pas ngladeni sinden kok digawe suwe ya aku. Aku yo gumun lho, biasane yo tek angger ngladeni sinden kok suwimen sampean. Ah iya. Wi Mas e kuwi Stella Mulawas lho. Heeh. Sing batikan kaya Mas. Gendut Jumati. Iya. Kuwi meneng-meneng. Ning matur nuwun Mas sampun dipun ladosi. Tanpa ana kanca-kanca peladen Sinoman awake dhewe ora iso apa-apa. Nggih Kanoman niki. Mudhun Nong. Nang. Winong. Ning Ponorogo iki enten nggih Pak Desa Winong nggih Pak Jetis nggih. Enten. Lah niki jenenge nggih Winong nggih. Kene sayang. Sinden rung nembang kok uyuh. Asrep lho, Pak. Asrep kowe iki nganggo lengan dawa, aku iki kok ngene iki lho. Loh, tapi kan iki rawang ngeten iki. Kowe lemune kok ngene aku tetelan kuat kok. Lah anu mbak kaya opera Pagansa kae ngangge kaos jeruk, coklat kok kae. Tahu ngono wagu malah kaya wong lara malaria. Pinong sayang. Dalem ya Allah sayang nih. Omahmu ngendi to, Nduk, sayang? Kula asli Tulungagung. Tulungagung iki Jembar lho. Nggih. Pase. Pase anu celak pasar. Iki bocah iki ngejak mumet wong. Lah pripun jenengan tahu? Tulungagung iki pasare akeh kok cedak pasar. Selak niku pasar pojok. Apa ana pasar tengah ana to? Mboten tegese niku. Desane ngendi? Nah. Kacamatane ngendi kok pasar? Nah niku desane pojok, kecamatan nek campur darat. Ngoten jenengan ampun ngeyel, desane niku pojok namine. Oh, desane pojok to? Nggih. Ana sing desa mepet ra? Ning domisili saiki lenggahe ning ndi pinarake ning ndi? Kula sakniki ngekos teng Solo. Oh, nasib anak kos. Iya. Mergo isih kuliah ya, sayang. Ya wis ditelateni wis. Engko ben dadi seniman gedhe. Amin, pangastunipun nggih, Pak. Wis ndek pacar apa urung? Jujur ae Nong, oleh timbang teko ngomah engko tukaran karo pacarmu lho. Di streaming mergo. Jujur. Wis ndek pacar apa urung? Sampun. Mergo tangeh lamun bocah kaya ngene kok. Setunggal mawon tapi. Setunggal mawon. Ora butuh serep. Setunggal teng mriki, setunggal teng Solo, setunggal teng Tulungagung, ngoten niku. Wah. Lah, aku lagi ngerti loh Nong nek kesempatan yang lain. Ora kok sing gampang terus maca ae ora. Kowe kok ngendi-ngendi god duwe iki kowe iki jan sinden apa dep kolektor? Oh, ya ora apa-apa. Kula teng Wonogiri nggih wonten. Oh, kowe duwe pacar cah Wonogiri kan? Jenenge sapa Nong? Mas Larso. Oh, ya ora apa-apa. Selagi masih muda silahkan, tapi kowe wis mendekati kudu jenjem nang wong siji. Ora ngerti ta, Rek? Apa? Sing nyuting guyang-guyu iki ya sir iki. Ya sapi lho. Sir iki. Kowe ngeser Winong to, Le? Kepengin nyawamu cekak apa piye?
Kowe iki lek kon nggawa syutingan, nggawa komputer ra gelem ning kon gawane dingklike winong sregep kowe ora. Wong nggawa dingklik aku tau weruh nggawa dingklike winong iki. Bokonge winong. Iya. Ya hati-hati ya sekolahnya diluluske sik, engko lagi melangkah. Nembang ya saya. Gawane nong. Ayo. Ayo sing apik. Niki kula mboten direncangi to, Pak. Lah pengen kancani sapa? Ora Kan Pak Gareng kok. Kowe iki nggawa boto kowe dikancani. Mboten. Kan iki asrep to. Terus kan Kan ada aku. Aku kan sebagai openmu. ya, ya. Open the door. Open ning bosok kae ora. Suku in here, I need a little bit more hug. Oh yes no. No. Yes. Oke. Oke. Bawa nih napa niki? Rukun Islam. Iya, this is dandang gulur. Ya. Dead, Pak. Dad, iya ngono dadak kok elekne ora. Ora dikira penonton aku ora iso Inggris ngono to. Monggo aku Inggris sing ngwitan nek sian. Let's go. Guyune ngece iki Pak Elisa iki. Let's go you sengok. Nggih. Kok sengok to? Nyanyi bengok Yes. lho. Song the sing. Song Yes. on the sing. Sing song. Sing shot. Yo. Rukun Islam kang lima puniki. Ngapunten nggih Pak, niki asrep sangat kula mboten. Lah rene apa tak peluk. Lah kuwi lah anakku to, ora nek sing cemburu wong ya anake dhewe ya. Ora ana kemul wayang iki. Apa nembang ning jero kotak ngono lho kenanget. Katin ndakna mring para sesama. Ora enak sing nyuting ora enak. Aku ngadeg nang kene iki kene minggir nutupi. Lah iya kamerane kok kono sing disyuting kan nembang ora. Dadi apa pelawak iku kudu sadar kamera. Dheweke iki ora nyutingi mergo kepengin nyawang winong iki lho. Kowe kok malah malih jare arep karo ponakane Glondor. Ora direstui. Kasihan. Kowe karo Yuda kowe ora. Karo Bagong Glondor kuwi. Kudu. Tenang. Aja padha ditinggalke rukun Islam niku. Wis bener biyen iki Lambi. diantar kleru. Kono wis sampun iki. Ayo, Mas aku sing tak mati ora suarane. Apa? Lambene, Mas. Ngopo? Cah saiki iki lambe ketok kurang anu ya dicolong digedhekke. Bojoku wingi digedhekke doble malah. Bojomu ndelok streaming lho. Hah? Bojomu ndelok streaming. Wis tak kon ngombe antimu turu kok. Iya. Kang angka siji kang angka loro salat dene kang katelu. Nanu. Ramadan nindakna poso. Pap Kurang aja di sing nembang. Sing nembang ngotot iki sing ninting. Lah kuwi karo nglaras kok kuwi ora. Pancen tugine iki.
Mas Daryanto tuh gini. Daryanto Tugini. Papat zakat ping 5 ngibadah haji Wis sirik. rukun Islam sampurna. Tak pikir-pikir penak dadi dagelan timbang dalang. Kenapa? Lah kene gur nyekeli wayang kono mak ora. Salahe kowe ngelus-ngelus debok kowe nggo apa? Wong aku ngene iki lho. Raja Mering nesu. Raja Mering. Lumahe Raja Sawer iki Raja Mering. Wah, cuh. Dheweke cemburu aku cedak kowe dheweke cemburu ya, Nang. Kan kula putune jenengan to. Kan mboten napa-napa to lek putu. Lah ibu. Nong tak kandhani. Dalam. Ketok ya akhir tahun iki dhek iki arep duwe putu pancen pisan. Nangge to kok malah nesu pripun to? Nangge. Ayo. Yo diaturake pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anum Surata. Dados. Pur Mbak, yo. Tapi
mangker meneh. Lan nyuwun pangapunten dumateng sedaya para lenggah, mesti enten ingkang batin. Bukesi kok ora dikon nembang. Mboten. Niki nembe anu. Nembe napa? Kolesterolipun nembe dhuwur. Utuh. Sing dhuwur kowe kuwi. Lah iya aku. Nembe anu Pak Radang. Nggih. Ora kuat blas to, Bu? Apa-apa. Waduh, ya ampun. Suarane lagi entek. Agar kau nembang ki suarane lagi entek. Ning agar pas bantah karo kowe mlebu antere ra umum. Ah iya. Nggih, mboten napa-napa nyuwun pangapunten. Pancen Bu Kesi menika dados sinden harian. Oh Sinden harian. Dadi lek ora enek bintang tamu sing tak joke dhisik dhewe muni Bu Kesi. Ora kuwi jane sinden apa koran? Ana harian mingguan. Ora lek ning toprake lah mesti enek apa dagelan harian. Harian. Wis kuwi jarana aja gelong lek enek bintang tamu Abah Kirun apa Marwata ngono lagi dek iki nyisih. Nah, pancen iki nganu sinden cadangan. Oh iya. Ora iki baku iki. Oh baku to. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Wah, iki jan. Wis mumet meneh. Ciri bintang tamu anggere nggawa mic dhewe berarti bintang tamu. Ngono lho. Kudu ngono kuwi apikne nek ditinggal ning kene. Apa? Mic. Bintang tamu kudu nggawa mic. Anyar. Bintang tamu yang ngene iki jenenge perwira. Modal. Enak lho bintang tamu, luarang kondang ora tau nggo mic dhewe. Aku lagi golek demenan sing ngekeki mic kok. Turun, Mbak, turun. Aku ki wonge cobloko. Oh ya, El. Pripun, Pedhe? Alah ya Allah. Golek demenan. Demenan kok demenan. Sing iso nukokke mic aku. Ya, sapa sing gelem ra ono sing gelem ya. Malah aku tombok kon nukokke ya. Oh, ya wong aku ki luwes-luwes wae kok ora sah nganu ya, Nduk ya. Lah nggih ta pun wonten mic kok dadak nggawa. Jenengan nggih pun wonten mic to. Pun nggawa dhewe sarene. Nggih. Bocah iki kok angu-angu Bengawan Solo ya. Apa sih? Arep terjun bebas ngono. El. Apa? El. Apa? Aku mulai takon Winong. Ya. Kowe malah urung tak takoni. Takon apa? Wis dipacar rum. Ha, kuwi masalahe. Lho kok masalah kuwi pacar kok masalahe iki lho. Pacar yo aja disebutno. Kok Dideleke. Nek disebutke, mengko marake hubungane kandas. sing ngomong sapa? Konangan liyane. Oh lah. Wah, kowe gugur gunung kowe. 1, 2, 3, 4. Ah, gugur gunung kowe. Ning kaya Mbak Elisan apa duwe pacar paling ya rawet. Lah, Sing lanang mesti lek asam lambung ya jantung. sebabe apa? Lah kono lek omong kaya lampor kaya ngono. Kok lampor sih? Aku kan malah jelas ngono lho. Ora kakean nek wong wedok kakean kode-kode, to. Misale wong lanang kurang gemati ngono kuwi dhek mung ngene iki. Engko tersungkur ngene disungkur ngene iki tekan saya mung ngene-ngene iki. Lah aku kan jelas. Kowe iki jelas. Kowe pengen madang apa? Jaluk endhok. Nek jaluk endhok motone pira? 1 apa 2? Ha ngono. Nek aku ngono dadi wong wedok iki jelas. Ndok kok aku moto iki piye iki? Telur mata sapi kae iki piye to? Ha, pinter. Cerdas dalam idamanku ya. Apa, Sa? Dalam idamanku. Kamu juga sinden idamaku. Aku siapa? Kamu cari sendiri sana. Kok kabeh jamin ning yo paling tidak yo ning lah yo pacaran kowe yo nganggo pacaran to. Ya jelas kaya aku ya wong lanang akeh sing seneng. Elek-elek kaya ngene, omongan kaya ngene, wong lanang ya akeh sing seneng. Buktine, Kowe pacaran karo kowe seneng malam pertama metu ke kamar enak tenan. Gembar-gembar ngono kok. Iki ora iso jak sesideman to iki. Kecoblok kok cara wayang Antasena kuwi. Soblok apa anane? Ya ora apa-apa. Blak kotang. Blak kotang. Masuk angin. Terus terang. Masuk angin. Bener toh kata-katane? Bener. Aku malah seneng model tipe perempuan yang seperti ini. Kok iso? Tas, ora nganggo semu, ora nganggo apa, sing penting ayo api yo bi. Nah yo ngono, sing jelas ki atine sing ngepek. Apa? Atine apik. Apa? Atine apik.
Atine apik. Apik kok, Pak. Apik. Wong tuwa jak omong angel. Kapok kowe. Walah telek. Wong sing angel omong iki kowe. Telek apa? Sing Ana kelek ngempit kapur. Terus apa? Ana kelek ngempit Aku kapur. ngomong ketuwekmu aku dadi kelingan kelek. Ana kelek ngempit kapur, sing melek tak dongake kabeh panjang umur. wah, iki cerdas sih ngono kuwi. Ana kelek sisih kiwa. Sing melek tak dongakne panjang yuswa. Amin. Ana kelek akeh rambute. Aku mau ngomong tok. Reng delok reng. Ya ampun masa mbok dicukur. Ngarep pentas barang semrawut ruwet ngono. Tak omongi. Nyapa? Wayang wong ki akeh pancen keleke do dicukur. Ning percaya kena ora kena. Apa? Iki sing marake bojoku kelet yo iki. Lho tenan lho. Lah wong-wong ki pancen Kuncine senengane ya. dhewe-dhewe kok. Lah iyane ya dicukur. Ndek men tau lho dua ora dicukur akhirnya dhek ora iso ngene terus ini. Loh, malah bar dicukur ki trubus ki malah keri. Terus mlakuku ngene. Wong pancen ciri khase wong dhewe-dhewe Ngene kok. ya. Yen Elisa ki. Nek saiki wis dicukur ya. Wis Iya. dicukur tapi Elisa tuh memang ya tidak ada yang sempurna tapi mendekati kesempurnaan. Ya kebebon. Ayo pinter, Ya. sok golek pangan dhewe. Ya. Wong siji kurangmu. Apa sih? Angel diapusi pokoke kowe. Kok angel diapusi Lah ya iki, saking pintere, ya Ya. dasare ku kulino ngapusi dadi diapusi ra iso. Oh, iki kandidat dokter, meh dadi dokter. Pangestune pandongane ya Pakde. Heeh. Apa eyang? Pakde apa eyang? Pakde rapo? Arep dadi S3 ya dokter. Ngake ya. Oh ya muga-muga dadi dokter ya. Ya, Wis, kayak Dak. kayak sesuk mresake ning nggonku ya. Apa? Wong idan. Ora caturan. Nah gitu aja moto. Jangan moto. Mutong kok motong. Mutung karo motong beda. Mutu. Elisa. Iya. Tak kok muter kowe to kuwi. Kowe iki jane iki ngomong jak omong ki anteng putri ki sing jenjem anteng. Jan-jan. Aja kakean pola. Aku yo ora iso nek ra pola aku gebelet pipis ket mau. Adem iki lho, Pak. Ayo tak terke. Lah sing dagel sapa? Ya kowe dhewe jan ora iso. Aku ya kudu nguyo iki. Golek ada. Anu disambi apa supaya nyelimur supaya Sangno. Niki napa wonten pamundutan? Lah jenengan enten titipan mboten biasane enten titipane anak putu to biasane. Oh, titipan tembang Oh, maksudnya. tak kira titipan. Wonten saking EFC wau nyuwun ali-ali. Oh, ali-ali. Bu Kesi, mosok sak ali-ali mboten kuwat iki. Ali-ali. Aku tahu to mbasne ali-ali sampean. Mergo pandemi akhirnya tak dol. Wah, Apa iku apa ngene? Apa kuwi? Tegese apa? kon nembang ali-ali. Oh, Lah nyuara ra iso iki dikeki kode to. oh iya. Ali-ali ora apa-apa. Ayo, Mbak. Ali-ali dibawani ya, Pak. Mboten. Ibu mboten. Oh nggih, kalih sinten kula piyambak apa sama? Sik njajal, Bu, njajal. Oh, Sithik, cobi. No, gur ngono tok. Wis ora usah nembang. Nggih ngajengan kiambak ngajengan nama ngajeng. Gareng ngajengan gareng. Dene kowe iki ngopo? Mole ngopo? Aku ki yen watuk flu ngene iki ya suaraku ngene iki ra iso metu. Lah kok mau melu. Lho, dhek yen tak tutke, engko ora tekan ngomah ra iso bali. Heeh, aku mesti bablas nang Yojo ngono terusan. Kuwi ngaku dhewe. Oh ya dikecel lalu. Sing rugi ya malah kono. Ganti kuwi Lorena kuwi. Mbak Tutik mawon. Lorena. Wakilke Mbak Morena. Tutik. More kok Morena sih? Lorena. Oh Lorena. Sebelah kiwane Kesi jenenge Oh, iya. Lorena. Apa kuwi? Tegese apa? Bis. Kuwi Sugeng Rahayu kok ya. Ya, Tik, ewangono Mbak Elisa lho, Tik. Ayo. Iki Mboten alhamdulillah. Pakde. Masa kok bis?
Apa? Lorena kan bis. Heeh. Berarti kalau sing nyegati sing numpake wong akeh awak dhewe. Loh. Lho Lah. bis kan biasanya dicegat ditumpaki wong akeh to, Pak. Lah ya sing numpaki wong akeh aku berarti kowe iki gemari Pahlaw Jinawi. Artine Nusantara. sak Nusantara. Dek, kene, Tutik. Penggemare akeh iki ya. Hmm? Penggemarmu akeh. Penggemar. Iya. Mas Akeh. Glondor niku. Kudu tuh kuwi sing penggemar sejati iki masa bangsane sing ora ketok-ketok kuwi teman. Medi-medi to. Medi. Raja Mala. Nah niku. Gak kuwi. Oh lah kula didoni no nek kali niku. Ngopo Yo. Mas menteleng? Tutik iki sinden bonsai. Apa? Piye? Tutik iki sinden bonsai ket biyen ora mudak-mudak dhuwur semene. Lah ngeten iki awet enom Pak De. Awet enom Heeh. ya. Trubus terus kok ya. Nggih, ngoten iki jenenge niku awet muda. Gaya awet muda ngeten iki. Kowe iki yen awan bengkel kok piye kok kukumu kotor kabeh iki. Niki mboten kotor Pak De, jenengan lah Pak De kok ngenyek lha iki lho ndek ben sing anu jenengan. Tak kira Nail. tukang Ini dadani kendaraan kowe. iki ora oli Pak De, ini nail arts. Apa? Nail arts. Ngarani we angel kok aku. Nail Nail ki kuku, aki seni. Seni kuku. Extension. Kuku sing dienggo seni. Mangka seni uyuh jane. Yo, bawani. Bawani, ayo bawani. Slendro. Sindro Songo. Ali-ali. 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 Ora bodek kok ya nyedak-nyedak. Budek kok bodek? Iya. Mumet ngombe yo bodek kowe. Jenang kula Iki seneng. Mambuke ya. Lawas kuwi. kelali aja lali Omong ora cetha lho, yen nembang kok cetha kok jane. Kacaku ya aneh. Dimas. Karep om jeneng cepet. ali niki sulih kula Nyelo atur iki matur nuwun dhumateng ingkang streaming lagi iki lho. Pripun? Wayang kulit tok sing ngrekam kaya ning mburi gawang sepak bola iki. akeh banget ya. Kowe nonton Siji loro sing- telu iya. pat belas ono. Kayak pertandingan sepak bola mburi gawang lah akeh kamerane wis padha iki. Lah nasibku Heeh. nasibku aku pikirku ya njikuk limbukan. Lah kok lali ora tak pencet. Iki Iki sing kok diangkat. Kuwi urip ta wi? mati kok. Urip, Mati. Oh mati to. Sesuk tak dol kowe. Lah nika Mas Kukune. Gapo. Kukune. Mas Gapo nika ya. Akeh wong tempe. Sesuk mesti ana sing upload mesti. Dikuwetok diupload Bokesi marah sama Sinden Kesi. Oh. itu ngono kuwi. Pokoke aku sesuk ngopi nggo namu ya kae pengendange Sri Kuncoro kae. Alah Mas Brimob. Yo. Aja dianggap Elok iki karyane Mbah Gesang iki. Nggih, nggih. Uleng-ulengan huruf L, lo, le, li, lu. Lo. Lu. Li. Tansah nggon Deli Yen cara aksara Jawa kae iso muni
Lo ki piye? Lah genah taling tarung dadine lo. Lo nglegena dadi lo. Lu disuku dadine lu. Li diwulu dadine li. Dadi lek nek ulune dudu li, dudu. Danyol usaha niki. Aku dagelan harian kok. Usah. Harian lepas. Yen dadi lara gelo sakit rinten. Sedih. Oh, sedih ya. Lah saking sedih sakit. Oh iya. Iya. Sedih rinten dalu. Lalo lali. Ketoken kewala. Aku wedin kleru kathok-kathok. Wis tak rem. Nah, cocok wis. Nganti besok napa Basa. Sing ditembangne mbae kok. apa napa apa Apa napa? lah sesekali ya Oh iya. kan ngene iki pertanda jenengan iku kan nyetitekne lho Pak Yoyo. Oh iya no, aku karo kowe iki paling perhatian ora. Nah, diaturi ya. Aku angger ngerti awak munggah panggung nih penonton, ayo kabeh tiarap. Ayo. Jiwa watu. Apal aku isan. Ora. Senengane ngobong nih wong Banyol ora. Tak disiki. Kene iki dagelan harian usaha malah. Yo. Nganti hati. Lah, Nganti hati. Beda ya. Nganti-anti tegese nunggu kapan baline lho. Sabar Pak De, Sabar. Aja mlorok ngono to. Aku iki rambute tak semirke bareng loro sik kleru wae. Iya jeber korban gak apa-apa Pak De. Sampane aja ngungkit-ngungkit barang sing wis dikekne. Ora kaya iki sesuk cak jaluk meneh semire kuwi. Lah masa mbok gundul. Rambut masa mbok gundul. Kowe malah tukarane karepmu piye? Arep Pak balangke Dewi tak gobule. Arep mbok balangke tak gobule. Aja. Ya tangke jumaan kok arepe. Nganti besok apa bakal bali. Aku mbaten nek dengare lurus men. Kari enteke dienggokne teh. Besok apa bakal bali. Pak Yoyo, Apa? nek mau selesai itu harus ada sensasinya. Ya. Jadi ya aja lurus wae ya ora enak to ya. Nek tangan dari ya cengkok ngene iki ngerti. Pripun? Kuwi gawane sapa? Sinten? Kuwi Jenate Jumadi. Lah niku Bagong. Jumadi. Mati Bagong. Oh lah niku Bagong, Edi Bagong. Bali. Ya, sing nutup Mas Gareng. Iki contoh iki Ngesti Pandhawa. Pandhawa syukur. Apalane racetha. Apalane apa? Yen Bali bejo kula. Gene apal kowe mbok kowe wae. Lah kowe nembang pirang sulak-suluk kok ora. Lho kan mau suluk, nembang beda karo suluk. Wis ora jajal iki mau penutupe iso ora? Bisa, no. Jajal. Yen Bali bejo kula iso. Ali-ali Mas, ayo. Aku nyontoni kowe kok. Ngopo kaya beras nganggo conto? Angel iki wong iki ora. Yo diaturake yo. Langgame. Ngagem ali-aliku pamrih. Enak ngene. Pamrih piye wong ayu? Aja lali marang aku. Aja lali marang aku.
ora melu ki ning endi? Besok kapan? Yen ilang mripate piye, Nduk? Yongo pilihanku mripat biru pamrih presulestia ingkang warni matur nuwun Mbak Tuti Trihastuti Retnowati. Tak selani Mbak Elisa karo Mas Gareng. Iki anak wedok iki Umi Hafifah iki men nembang karyane mbahe. Sinten? Umi. Ora karyane mbahe napa? Mbah Sukron kuwi langgam aboting katresnan. Ya kudu iso. Iki penggemare ning YouTube ya akeh. Lha nganti ora muat. Sing jenenge Bu Sumartinah iku lho. Sapa? Sumartinah. Kuwi saka Kulon Progo ngono. Lho lek karo Umi tenan. Oh, tenan wis. Iki markulane tuwek sepuh-sepuh kok. Iya pancen ya mirasa kok awakmu. Oh, ya pancen sing menikmati suaramu ki sing pini sepuh. Nggih. Tapi bocah ki piye to ki? Ngapa reng? Wis ngalus mlakune ora pekek ngono to. Apa-apa kok paidu to? Ora paido wong bocah wedok ki mlakune sing ninting ngono kok. Ora. Diduake. Asrep niki lho. Iya, kami kakon. Nggih, kaku sedaya niki. Iki mbok bawani ya, Nduk. Aku bawa. Iya no komplete sak bawane. Nggih no. Lho aku takon kok malah mbok seneni. Ya, Nggih, dibawani. Bawane apa, Sayang? Bawane Asmarandono. Oh iya, Asmarandono. Oh, ngerti reng? Ngerti to wong kulino nyekel as kok. Tembang kok malah as ora. Ning Asmarandono. Iya, ayo ditarik. Iya. Tarik, Mang. Jarawane Sulistiyang warani Sulistiyang warni Tuti warni oh nganu lok keloro-loro Iya. Ayo. Malah ngelik ora.
Murah kepyaring jagat raya hayumu mung lahir Jare ora asma kuwi. Meresapi lho, piyai-piyai ngrasi. Ngono kuwi. Biasane ngono ki ngono gosoki gegere le. Hapsari soteng yuang endra Hapsari Soteng Hyang Indra kuwi anake Bathara Indra tegese Supraba. Supraba. jaba lan jero beda kalong alit mangsa jambu Ngerti ora, Gong? Kalong alit mangsa jambu. Ndondot, codot, ndondot ngawut lho jenenge wong. Malah ndondot. Codot. Sing aku ngerti iki nggon jaba lan jero beda ki mau. Apa? Ndok Kondok Supraba mau. jaba putih jero kuning apa? Lah ndok. Apik iki apik tembange apik. kok pedhot talining tresno Entuke pedhot. Kuwi mau entuke pedhot iku kuwi ya tibake. Heeh, mula ndondot. Yang codot. Codot lah mbok yo kolor getas ngono pedhot. Diteruski ya saya. Ya, Nggih. dijiwai lho, Om, sing apik lho, Om. Mesakne Bu Sumartinah. Ayo. aku bingung campur uyung mega mendung terus gawe banyu Arep tak utung ning rasaku gandrung. Jenis bagus bojoku apa aku keliru Rosan pambayonku Oh, kok metu bosanku wiwitane ora gagas mrimbang bergas omah ngadep limah
renyuhne, sing nyuwara ya menjiwai kaya ngono. Yen Sing bregas mas nentang mrene bareng aku gedhe katresnane sing kondang ramane lanjur aku apa bandang wae Luar biasa. ya. Pokoke yen prei sinden Madangkara kudu gladen ning studio. Iki Bapak ya bar meluncurkan akeh sing request Sesideman 2. Lah kuwi. Wah lagi. Yes. Judule ya kuwi Ijab neng kafe. Oh, si jam ning kafe. Eneng ngono kuwi kisah nyata model ngono kuwi. Ora gawe judul ketemu LC. Apa kuwi? Ya wis. Ayo, iki anu lho Mbak Elisa enten pamundhut iki lho, enek Wisatresna, enek Kapilut. Monggo piye? Sing diaturi sing ndi? Sing Bundirian. Apa nduk lagu Kapilut sing sik apa? Kapilut. Kapilut. Kapilut sinten nggih? Kula dereng saged kapilut. Kok lho? Mbak Uun. Oh, iki lho. Iya. Ngibarate Ya aku ket sore rung nembang dhewe ayo. Ayo. Ngibarate ula tanpa wisa, Kapilut. Ayo. Ket mau kok mung lungguh wae. empun ngoten kok. Ampun ta. Oh lah terah wis tuwek dadi lalen. Kapok. Iki bengi iki gareng kok apes. Aku sing wedok aku rawani awan. Wedine mung karo sing lanang aku. Kapilut. Nggih, pun ngertos. Lah. Kuwi aneh-aneh seneni Pak Bak ora. Monggo. Ya Kapilut cok dipun aturaken pamundhut menika. Monggo. Tublak Iki jane iki kaden iki ketemu kok takon terus lho. Bawa. Oh, pengen bawa, Mas Dar. Iya. Mas Dar bawa. Heeh, njaluk bawa. Lah nggih, Mas. Ya ni ya. Ora ta. Oh. Lajeng mawon. Lajeng mawon. Coba Ayo Val, ayo. sapa iki? Jidul. Oh, Pak Oh, Jidul. sajake gawene ning jero gerbong sepur iki.
Kok iso? Cak keceki romone iki iso. Iya. Enak iki mau enak tenan iki. Jadi nek jero kereta api iki. Heeh. Kadang-kadang bisa tresna pun garap deh. Oh, isi. Madangkara lele. Madangkara iki pokoke cap mau. Wah iya, ngono mambengi dijaluki tolu bingung. Mangke pokoke tolu dipun palaraken. Kae talu karepe Mbak Elisa. Nggih. Ya, nak diajeng Chandra. Ayo lagu Madangkara. Heeh. Kok nong lagu? nong. Yo sing rada akeh, ya. Tik. Ayo. Ayo Tik. Ayo, ya iki. Ah, den anget tuh lho, muka Ayo. kabeh kene lho. Si loro telu. Ah, iki. Engko jogete dipadake. Kene. Ayo sing apik aku. Ayo joget sing apik, nembang sing apik, aku tak nonton. Iya. Engko sapa sing mimpin nembang sik ning ngarep, kancane ngetutne. Ngono. Wi idene. Wi Mbak Lisa wi. Ayo. Iki karyane sapa to Mas Dar? Pak D Tomo MC, Pak. Oh, hafal awakmu. Iya. Aku imbe. Yo dipun aturaken pamundhut saking kadang-kadang PSHT Rayon Kemiri Jaya. Wiso Tresno berpacu dalam melodi. Yo. Paiman Jayapura Papua monggo. Monggo Pak Marsono lang kenceng ngantos pancet ayon liwungon. Pak Lurah Pupus monggo Pak. Bapak Haji Daryono Ricsorjo Mejayan Madiun. Kuncoro Adi Purwantara Wonogiri nggih. Ujung jari balung Bocah Lewa Ponorogo nggih, penggemar Mat Saya Setia. Iya. Ngabinu Pondok Umum Permai.
Saya sangat menika karawitan saking paguyuban Tolu. Tolu. Aku ya tolu. Nggih, do celelekan bocah-bocah. Apa? Lha iki mau kok iso lagu kok iso deng deng tak tak. Iki pas kowe nyekel tas pisan ya mau. Ndar mudhun kowe. Lah iya kuwi ditonton Mas Suryanto nonton lho. Sapa? Mas Suryanto. Wah, Pak Suryanto kan gede. Heeh, wah tapi ya iki lho nglendhahi Rama ning iso temoto iki. Wah, tak akoni babang kaya ngendang pancen. Baleni neh jare sinden-sinden. Baleni neh ngono. Apik yen iki mau apik. Apik, ayo. Ning dibaleni taun ngarep. Ngono ya. Kagem penonton menawi kirang puas teng mriki mangke malam Minggu nusul kula sak kanca teng Semarang. Aduh. Terima kasih nggih Mas Gareng Sumarbagya. Nggih. Kondur ngantos dalem sehat selalu. Amin nyuwun pamit donga dinunga sami sehat sedaya. Nah kene ben iso salaman biasane dada tok salaman saiki. Oh iya. Nggih, matur nuwun sampai jumpa nggih malam Minggu. Sami-sami Mas. Donga dinunga sehat. Ya selalu nggih Mbak Elisa kene. Aku saling juga. Iya no, panika mudhun. Hari kan rada suwi ade ra ketemu. Iki tenanan iki. Yo kene. Ana sing peyok ketiban boto. Apa kuwi? Pak Yoyo, nek aku I love you, nggak bahaya toh? Enggak bahaya, ora iso nesu. Lah nesu apa lho? Salim ya Pak. Matur nuwun nggih Pak. Iya. Ampun kapok. Doa terindah untukmu ya. Oke. Selalu bahagia selalu. Solek ijab sing anu Wani walune ra aku peluk ya. kurang, peluk ngene terus. Wani ra ayo wani. Ora wani aku. Aku lek ora Mbak Purwati ra wani aku. Bahaya Bu. Siap ya Mbak Elisa, makasih. Timbang kok batin tekan ngomah lho, ora apa-apa ndang. Cepet mau kesempatan.